Nesu lagi. Apa? Nesu aku lagi. Kok nesu apa? Wong aku ra ndek pacar malah diarani beanan pacaran iki Mas Teh piye? Sumpah. Sampeyan iki Sumpah. Sumpah demi Allah. Hah? Sumpah. Iki kowe curhat apa? Ya sampeyan ngarani aku ndek pacar, aku ra ndek pacar kok. Nyatase cah kowe. Ngono kuwi golekno, mbak aku. Ibarate goleke tak go dhewe to, Bro. Wong apa? Ibang goleke tanggapane tak go dhewe. Ora aku bahas pacar kok iki. Lah, dulu pacarmu ki tukang nanggap. Bakal ora wis wong ora contoh. Ngomongnya mangi. Kok iki apa wis anu kutuk menyang kok wis mulai ngroyok aku meneh iki. Sing ngati-ngati ngono. Jare Mas Bayu iki wis peling wing akeh, wis peling. Jarene sik Bayu kok meling ya. Saya awak pikir yo juga. Ya sebek kok aku yang meling tenan ya. Ya. Lha kowe diweling ki maksudane ora pas amar ki nang ndi kelengan kelikane kakane ngono. Kowe iki piye Bayu meling? Jare Mas Bayu lek urung lulus SMA, urung kuliah ki ora oleh pacaran Teoritis kuwi SMP wis lulus. Lah nek sebelum lho. Ora sesuai dak kaya sekitar Jaipong lho. Perkapusan ae uripe. Turwano kene lho, Turwano. Wong kuwi dimoke omongane sik piye. Nek omongane becik dienggo aja nonton sing ngomong sapa iki ngendikane yung cangik ngono kuwi. Mudunga. Mas Wong Bayu tuwa malah balekke masalah. biyen Mas Bayu iki duwe pacar akeh. Ora yo diupo-upo. Ora aku protes perkara lek Bagong ngomong kuwi. Piye? Omong ora genah. Kuwi dhewe mbela Bayu. Ya tak belani ngomong bener kok. Ana tembunge Bayu mirindi. Bayu wae ngono ku mergo turun leke. Yung cangi iki ya ana nek wong ngonter omong ngamuk ya, Mbok. Banyu mirine ngendi wedhus? Yung cangi ngendikane pripun? Ora mung don musim muncrat mung munggah ya ini. Lah, ngono. Berarti ora pas ning kloset. Yo, Mbak Nia lagune apa Mbak Nia? Ayo. Manut. Napa? Apa? Sing langgam malang nggih. Hai, sing disenengi apa anu putu kowe, Mbak? Kula nggih senengane langgam, Pak. Oh, ya. Nggih. Sing disenengi iki sing nom bagus. Iya mesti ora Lagi niku karo Poster kali kok jadi kali. Napa? Apa Mbak Nia? Ayo. langgam angen bani saged dan nelongso saged. Angen banyak. Angen banyak mawon. Nggih. Ayo. Nggih. Iki karena ya angen banyak tadi. Ki umum-umum. Taringan bani putu. Putu wis duwe. Pak Jani kula pun putu siji. Sing takon sapa? Lho aku ora jawab aku ngabari kok. Putune kok ditawak. Putu kok ditawak. Lho aku wis kabar. Oh, iya. Apa? Iya. Apa, Dok? Oh, nano. Nggih, karya almarhum Ki Mantuk Sudarsono. Nggih, Pak? Nggih. Ora. Harus ada ingat. Iya, Pak. Aku ngenteni tekanmu. Joget iki Mas. Aku
Monggo. Kemonjo ya Duk nimbali kutuku iki ya Nger. Nggih. Nggih, nggih. Wah di saratan rabe. Napa? Aku bar numpang kok jegok. Tenggorokan kering. Ora besar. Tenggorokan kering. Makanya jadi penyanyi itu modalnya ini Di suara. sisi tenggorokan dijogo. Iya, sudah aku jaga, sudah aku pageri juga. Namanya juga Di ini musim. Pagrono di jogo yen ora ono satpame ya bakale ngono kuwi. Sing karepe piye? Kok enek satpam karepe? Kudu ana sing ngelikke. Lah ngelikke iso wong tuwa, iso liya-liyane. Ya wis sing duwe Rama Ibu dadi ya. Nah, wong tuane kok ngelikke ya, Nduk. Nggih. Iki ojo kakak icel. Nah, Icel, ais. icel ceriam. Iya, lah mama Mbak Alia ki wis ngomongnya aku ora oleh ngombe es. Ini pas mainin panggung ini kan ra ngerti to wong, makanya aku ngombe es. Pancen ndukku pan siriane kuwi. Nah. Simbah parang panggung diweling. Lah iki Nggih. Nek arep tindak nyuwara kuwi anu sementara di singkiri anu sing jenenge es kuwi. Nggih, Mbak. Padha nek gorokan kuwi Nggih. anyep kuwi ora iso panggung. Pita suara kaya aja sok mobil sing anyep-anyep kulkas, termos. Makanya mulai saiki ki aku wis tak target diriku tuh harus minum yang hangat-hangat. Kayak es teh hangat ngono kuwi, es jeruk hangat ngono kuwi ya tak ambil. Terus anu biyo ya sok anu Mbah Tangi ya ngarep nyanyi ngene iki ya nganggo diparingi kuwi kencur di Kencur. diparut Diparut. duwe terus nganggo madu karo jeruk pecel. Oh nggih. Ini cekodor apa? Aduh. Itu cekodor. Apa yang bawa beliau mesti kuminya ini. Nggih, Lujeng Guntur apa Untung Biyono. Nggih. Siap. Nggih, kula sampun katur, Mak. Monggo. Pisan kas ya, Nduk. Nggih. Di anu goro-goro dikatoke. Goro-goro kok iki. Nggih. Nggih. Aku takon nek Dewa Saba bae dinuwe. Napa Mas? Ngrasake napa diutangi? Ayo. Napa? Niki sing gayeng. Sing gayeng. Nggih. Napa nduk niken sing gayeng sing lagu kekinian supaya wargane Musiknya jane lho, Nduk. Musiknya enten. Nggih niki damel-damelan mawon. Gamelan. Nggih. Terus nanti jadi. Apa? Iso ora? Terus mau kang sejati. Mosok. Disakseni. Oh ya. Oh, nggih. Bisa mawon nggih. Nggih, oh anu, dicampur bareng-bareng. ini. Nggih. Monggo.